piye, Bro? Nang kontrakan piye, Bro? Piye? Oh, ya wes rene wae, Bro. Ya wes ya motor. Oke, iya, Bro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Turu orang bocah ini. Coba teleponin di sini lah. Halo, piye, Bro? Oh, ya wes, ya wes. Buka, tur. Buka. Wih. Weh, Bro. Assalamualaikum, Bro. Waalaikumsalam. Lah, ngono dolan. Lah iya ki mangkane aku telepon kowe gabut banget nang omah kok. Ya yo, lebu. Yo. Piye, Bro, kabare, Bro? Wis suwe ra dolan rene? Alhamdulillah sehat. Kowe piye kabare? Ya ngene iki lah, Bro, Bro. Ki BTW ki ora ana seger-seger apa ki, Bro? Wah, Arep teh apa kopi? ya terserah kowe bae lah. Ana teh ya tak inum, kopi ya ora apa-apa wis. Penting ana seger-seger lah. Ya wis lah, wis ya. Yo. Oke, Bro, teh, Bro. Nah, kayak kan enak loh. Inum ke lah. Ya, tapi sing lah. Mantap jiwa lur. Rokoknya, Bro. Nama dewe apa, Bro? Iya, Bro. Bro. Jenenge bebujang, Bro. Ya makane rabi lah, wis tua kok ora rabi-rabi. Rumasamu gampang bojo, Pak. Iya sih ora paham. Makanya bojo lewat jalur corona, cukup ning KUA atau irit, Bro, irit. Boleh, Bro. Halo. Iya. Ki Allah ngene kontrakan kanca oke. Apa tak telepon meneh yo? Biasa, Bro. Cewek iki bisik bae kok rewel. Kowe wae sing dasare bucin. Kowe iki bae sing ora payu-payu. Wes. Jadi saya gue. Bisa langsung nyau, Bro. Kenapa dia saya jalan nih? Iya, Bro. Ojek online. Ya apa-apa, yang penting anak pemasukan ini loh. Iya sih, Bro. Nah, gue piye, Bro? Bro kerja apa? Lah, aku wis libur ket suwe kok. Mbok iki mlebune kapan, Bro? Ono kepastian. Nah, kok kaya uripku, Bro? Lah, piye to? Wis suwe mlaku bareng dhek, tapi tekan saiki durung ono kepastian. Oke, siap penghubungan ulang. Leng, hubungan ulang harus apa, Leng? Yo. Piye kabare? Nah, kok kaya uripku, Bro? Lah, piye to? Lah, piye to? Tang ding dang.